Roh ae nek mongso udan nek ulane do metu lah ya iya. Ora kulitnya kelula kok lagune iki aja. Sekali-sekali. Ula sawah sabda ngandut Ulo sawah sapa wis terang lemben. Ingin mesti katokmu ki mang ya ya. Ora tak buak aku udah gak katokan. Ya nggawa rok ngene to. Oh iya ya. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu tamu undangan ingkang kinurmatan Bapak Ibu kakang kersa. Pak Rabun kali Ibu Yanti. Pak Rabun manggon seseng timang ya. Atis Pak. Angel iki golekane Sam. Atis Pak. Atis. Tamu undangan nggih atisen sedaya niki nggih. Nggih trocoan. Nggih kula samina kelekku ketok ngene iki atise rasane. Brebes kabeh yang ngene nggih. Pokoke dongane terbaik buat teman-teman berdua, juga adik Usain di Hitan, Dik Titis ya. Nggih. Soleha Dik Titis tambah pinter. Amin. Pinter ngajine ya pinter sekolahe. Amin. Ben sukses kaya Mbak Endah Mbak ya. Endah. Sampeyan sapa ngerti ya nyentuk jodone ya angsal lamaran kayak Mbak Endah sapa ngerti malah luweh-luweh. Luweh-luweh. Mbak Endah Mas sapa sih? Mas Hamdi. Mas Hamdi berbahagia selalu. Amin. Moga-moga langgeng selawase atau teruntut nganti kakek nenek pokoknya. Amin. Hanya maut yang memisahkan. Inggih amin. Samawa. Kita kok pasukan ibu-ibu tak ya, seneng ngarep ya. Bapak-bapak jebule ning kono Mbak
Arep nang mriko. Bapak-bapake njaluk sing nang pojokan ben anget ya, Pak. Anget meruntel ngono nggih, Pak. Niki keparengaken kula sak kanca sleeper kagem panjenengan sedaya mbok pilih badhe ngersake tembang utawi request lagu sumangga. Nggih, monggo. Napa saking kanca-kancane Mbak Endah. Mbak Endah. Bila ingin bersuguh vokal nggih monggo. Nggih. Napa saking Mbak Endah sendiri. Pak Rabon, Mbak Bila ngersake tembang kados ndek siang, Pak. Ning kudune ya ndaki ya, Pak. Ndaki lho, Pak. Ada satu permintaan dari Mas Damien. Apa Mbak Arum? Nirmala. Oke. Terus mau si hit. Aku hit. diteploki duit tok lagunya apa hit mbok karepem Loh. Iki dak wis sampe nikah ya? Ijek suwe. Oh, ijek suwe. Nganu barengi kabumi wung-wung. Oh. Lah. Takon ana kok wong istis kene iki lho Iya, mbok iya, golek tak dhewe. golekane. Nek menawa ketemu soalnya ireng gak pakai ketok. Aja ana basa. Aku tak mencoba ya Mas Damien Iya. ya. Maaf jika nanti ada kelirunya karena piye ya. Angger perdana ya ngono ku, Mas. Dedekan aku soalnya. Iya, Nirmala Mas Ari? Iya dong, karo Mas Edi. Nirmala itu loh, Adela Luciana Safar. Nirmala. Carmila. Oh iya, apa nih iku, Rom? Iku dulure wedok. Oh, dulure layak apa kembar ya? Nek Carmila iku nang Malaysia, nek Nirmala iku Ning nang piro? Oman. Apa iku jeng Arab Saudi. Arab Saudi. Sarina ngunduh terong. Yuk. Ayo Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Yang hadir selamat malam semuanya nggih. Wen-wen Wayu Manggolo, Wirinya Rembang. Ya Allah Tirewangi kegermisen nganti terus kebes ya. Heeh. Ah streamingnya RHS Shooting. WM Lighting Kantong channel sesiji apa? kurang kecekel ket di awal. Apa ya? Iya iku pokoknya. Sek Mas Damien. Hey. Mas Edi, Arum. spesial buat Mas Damien. Nalika netra ketemu rasa ademing nolo ora krasa kasenggo asih minangka sule tembang lire ngusada bere
Audio Resoting yang lagi nonton streaming sama semuanya. Juga sama Mas Demian Akbar juga Jam Musik Matane.
jos ya Mas ya. Masih banyak kurangnya ya Mas. Jenenge perdana ya ora apa-apa ya Jin. Soalnya sak penuwun iki. Iya, iki penuwun iki ora angger wong lho, sepisa sepenuwun lho. Mikir ngapalke lirik. Ya. Mikir nada. Tapi aku suka segini Mas wis semene wae ya Mas ya. Wis iki nek semene ra ono sing wani iki. Yo gak Mas. Kayak sapa iki? Pira kaya wingi uni ya. Ya Allah, Mas Damian makasih ya Mas. Mas Damian update jebule ana lagu sing viral-viral ya. Tapi ini termasuk awak dhewe sudah ketinggalan kok saya karena Iya. sana-sana sudah menggarap. Apa ya Mas gitu. ya? Mergo ya iki loh Mas, lemot sekali Mas. Kalau lah ya ning kene jalukan terus Oh iya, suunan karena banyak sekali karena banyak saudara-saudara yang biasanya request gitu nggih. Nggih. Iki ada request mboten nggih? Ibu Iki mae. Ya Allah. Kotok Tak kira pengen anu ngundang aku mek harus ada tembang ngono lho, Mak jebule lewat. lewat tok meneng ae ngono. Pak Rabun ya, Pak Rabun ya. Pak Rabun. Pak Rabun. Oh enggak, yang belum ada permintaannya diaturi. Apa sih mau wene apa iki? Apa gak ra aku kowe kok tak takokane nek kepethuk wonge ngono. Ada permintaan yang lain enggak? Gak ada. Sepi mamreng biasanya kayak iki. Iya, Ya wis, aturana iki apa ya? Urut apa piye? Sing di awan durung nyanyi wae. Sing di awan ora teko ae iki lho, biduan iya, malam iya. iki lho. Biduan malam. Ayo, lagunya apa ya? Lagunya ya. Sembarang iki sing penting iki lo ngaturi tamu undangan. Ora ana bes. Ora ana iki dienggar iki wis cekuyah iki ya. Lagunya apa iki? Tunggu bali wae, Mbak. Oh iya. Mbak, iya, Mbak. Iya peh kowe iki mengeresepsinan kok sangumu sate jebule masih iso resepsi kok isa ya. Awean iki kemana ya Allah miris sekali. Iya. Iya, ya oleh kemana ya bisa resepsi tenan Dek. Sukses buat semuanya ya. See you tinggal yang tak takonan iki bocah. Dim. Ayah. Ayah ibunda iki lho kecepet saake. Kikis. Dimas, where are you? Mas Bayu. Sabar ya kakak. Aku ora bakal nyondeli lu namun ninggalke aku wis lilo yen sliramu lunga senadyan dodo ngempet Legend. aku kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur Mbok Mas Dimas. uga sliramu ra cipro senadyan adoh ning kono Apa Legend? sliramu tansah Ayah janji. ono ing
muda. Ya, betul sekali. Ya, iki mang mergo gak ana permintaan, jebule ana susuan dari ayahmu. Oh, ayah bersama kita. ya. Janji. Janji iki janjine karo bunda sing ngendi iki sing ape ditagih. Biara akandaku. Mbok sihit mang wis tak nganu ya, tak goleki ya nang ngendi parake. Oh, kaya ana nganu artismu. Om Sapa? Cundamani. Oh iya. Sesoko Ngrawan. Ngrawan. Mas sing ndek siang ngersake Puspita ngono kaya duwe karep nang ketoke piye ngono. Monggo Mas, satset ae ngono wis tak disian. Iki saking ngajeng mboten wonten pamundutan. Oh wis ijol lek Oh iya, saking ngajeng mboten wonten pamundutan iki. Iki awak dhewe dihadiri bos-bos lho, Cin. Ya Noro. Bos Brambang, Bos Brambang. tentunya mungkin pancen mayoritas petani, Bos Pari, Bos Gabah, Bos Telo, Bos Jagung, Bos Kayu termasuk Sekarene kuwabe HP nyawer. Yura. Yo streaming kabeh no. Nyatane yo ijek rada sepi ngene Kira kok. nek rawuh terus nyawer bareng-bareng. Yo gue. Jane iki dicontoni Pak Raben kok Pak jenengan contohi apa kesane dua anut nyawer ngono apa. Mbak Endah wani Ayo, Mbak request Endah, lagu, ayo. kudune wani request lagu. Ayo Mbak Endah. Apa? Ndi piye yu omong apa to yu kok iso koyo wong kemu iku. Omongan ora ono spasine bedok dorong lho. Ya wes ya diaturi wonten janji ya Mas. Janji. Bukan. Janji sabar iku lho Mas. Sing dijanjeni wis pamit. Oh iya. Kok njek sore nang ndi kowe lho ya? Aku ndek sore ilang ngono kok ora ono sing remok belas aku. Tekan sempro liwat yo dimbarna aku ndek pipis ngono kok so. Mang nek ro tetep digawa kowe Iya aku dikuandel. ndek pipis ning lapangan ngulan nganti sak jam luwih. Mang nek ro tetep digawa wulan. Dhewean ya. Ya janji Bun. Bunda biara. Surga yang iku lho ya. Bisa ya. Wes saiki pinter kok kene pengen munda-undaan iki mesti. Ya. Set. Hey. Set. Akhir apa? Nyanyi ae. Aku mah tak selehno.
semuanya ada janji sama ya ayah. Jangan termakan janji lagi ayah karena nanti menyakitkan. Yang penting wis tak semani bunda kok aja sampai kok gak iso turu aja ya. Engko paling disetel terus iki Ro. Nganti Mas Icil bisa utang. Iya. Ya, sampun ya. Ayo dia turun teman-teman sepanjang mungkin Mbak ngantenya itu loh Sin. Mbak Endah liwat to. Oh, main bayar ketoprak lagi ya, Bapak. Ya wes lah, yuk nyanyi-nyanyi. Sihir senangannya Mbak Raib ya. Raib. Ya wes Raib Mas. Raib, Atit, Mungkar, Nangkir. Mbok wedi aku Rom. Rokep Atit, Rokep dagelan nemakas. Rokem. Ropek. Ayah. Ayo, apa? Apa tidak? Ayo mangga. Ada Raib ya. Tersangkanya sama. Astagfirullahaladzim. Tuku ukuran sendal itu tuku sing pas ngono go. Kayak kok gembel iki lagi gede ngene. Oh iya boleh. Mbak Endah sini Mbak Endah. Saya juga indah ini. Sini. Sini Mbak. Bunga di
kuat. Sepurane iki mang ora tak tunggoni aku untuk Kowe nang telepon. ndi, kowe mang nang ndi? Aku untuk telepon iki mang. Ya Allah, kok Kok bujangga iso? mesti ya? Kok aku bujangga. Lah kok Sesuk sapa? ngaprai to. Ya. Kok namut pasir aku sesuk. Ya apa? Mbak Ken, ya ora mungkin. Ya, Mbak baru, Ken. Kapangku kapang, ya Allah, ya Allah. Kok tampani nduk, tampani nduk. Tampani memen. Mbak Nganten jaluannya sing ngerok-ngerok kok, Cin. Apa? Hakikat sebuah cinta. Ya ton, tok bujangga toh. Sik yo saiki nang ngusik iki lho. Tak nyanyine tetep wae. Bengangi. Aku bujangga. Iki ya sak penuhan padha ya. Ayo. Sak penuhan iki aku mau ndek marai sejak aku blas. Ya, arti wae nek aku anak rock and roll ngono dijeki sing angel-angel ya tetep ya. Ya. Udan-udan ngene iki nek kepleset piye aku? Ora apa-apa. Cok tak sel sandalku. HP nek mbok kelek. Oh, HP-ne dhewe. Untuk telepon kok ngono kok iso diomong. Mas, kepangku kapang sik ya, Mas. Lah nek kepangku kapang aku Aja.